tak telat. Iya, boleh kawan. Yuk, itu gara-gara. Karo redeng-redeng kembang-kembang itu mekrok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sehat bersama Pak Di Imam Channel. Hari ini ada acara selamatan boyongan atau pindah rumah nih, dengan tata cara adat Jawa yang sederhana. Yuk kita saksikan videonya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas ya. Salaman nggih. Nggih. Nomor aku kok dereng nate kepangkat. Ya, saya atau sinten lan saking dusun Kulo paringi asma Mas Atma Pak. Saking dusun Pakunde. nggih. Pancen kok kutu-kutu wonten kesana apa? Nggih, kulo kadose kan kirang kadose rumah niki kan kosong ngoten. Ajenge pados ngengeran. Nggih. Nggih, panjenengan harus niki tasik kosong. Ning nek jenengan pados ngengeran no panjenengan napa sampun beto syarat? Nggih sampun Pak. Syaratnya Syaratnya nggih niki syaratnya napa? Nah, syaratnya bisa betul kosong mental, sampun butuh, sampun kunek, lajeng betul jaringan. Sampun siap ya? Nggih siap pun kulo lengkapi. Menawi sampun siap, nggih kula tampi saged panjenengan ngenger wonten mriki, lajeng mangke panjenengan pirsani lebet niku menawi wonten ingkang reget panjenengan uji kula dongakne saged kerasan manggen wonten mriki nggih. Amin amin. Alhamdulillah. Dipun monggo Nggih. dekap monggo panjenengan Nggih. lebet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun kepareng kula nyunitin nyelani atur dhateng sedherek kula sepuhan ingkang sami katuran rawuh sedaya. Pramila panjenengan dipun aturi rawuh dhateng dangunipun Mas Atma sekalian saperlu sepisan dipun suwun sawab pendonga panjenengan ingkang wilujeng kaping kalihipun dipun aturi haneseni menapa dados niat kajanipun anak kula Atma sekalian. Ing mriki kula sinaraya ngaturaken menawi ingkang dados niat kajatipun anak kula Atma sekalian kagungan niat sakajat sepisan ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang awur pisan kaping kalihipun wilujengi anggenipun boyongan anggenipun badhe manggeni griya menika pramila saking menika panjenengan dipun aturi hanyekseni saha dipun suwuni sawab pendonga panjenengan ingkang wilujeng kemawon ingkang saturanipun kerakit ambengan berkah saking pangeran segala suci ulam sari kang saking sarining bumi tinenggala lan sakontenipun kunjuk syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang maha kuwasa saha sumber dumateng Kanjeng Nabi Rasul Bapak Adam Ibu Kawa Bapak Rina Bapak Kosa Ibu Bumi ingkang kangge sapa sabanipun anak kula Atma saklarga saha ingkang dipun panggeni griya mbok pilih wonten perepatanipun anggenipun wiwita gesang wonten ing Kelurahan Tanjung Sari. Mugi Gusti Allah tansah paring pangapunten saha paring kawijengan wilujenga serintene dalune saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten menika ngantos sami sampun ngantos wonten mubeda satunggal menapa sineksenan saha nyuwun tambahing pandonga wilujeng dhateng sedherek kula sepuhan ingkang sami katuran rawuh mriki sedaya. Ingkang saturan malih atur pakurmatan dumateng Kanjeng Nabi panutanipun Mas Atma sakwarga wiwit Kanjeng Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi Muhammad ingkang tansah gunajeng-ajeng supangatipun wiwit wonten ing donya ngantos duning delan benjing saha ngaringan dhateng sekatahing para nabi, para wali, para ulama, para syuhada, para awliya ingkang kasebat ing dalil Al-Qur'an anut syariating agami Islam. Pramila sedaya kurmatipun ngakteni sareng-sareng niki barokahipun lumebara dumateng Mas Atma sakwarga saged dados jalaran ayem tenten kawijengan wilujenga serintene dalune saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten menika ngantos sami sampun ngantos wonten beda satunggal menapa sineksenan saha tambahing pandonga wilujeng dhateng sedherek kula sepuhan ingkang sami katuran rawuh mriki sedaya ingkang saturan manih sanget amulyakaken saha milujengi nenggaing dinten kalih rinten kelawan dalu ingkang dinten 7 Keneng Gasa sasi 12 taun 8 minggu sekawan
Wuku tigang dosa, jabung wuku, wasing wuku, nogo dino, nogo sasi, nogo taun, dumawa ing bulan Syawal, Surya kaping 13 warsa Jani 1958 utawi 1956 Hijriah, kaleres ing dinten Sabtu Wage. Anak kula Atma sekalian kagungan niat sekajat amboyongi saha anggenipun badhe manggeni griya ingkang anyar menika pramila dipun wilujeng ingkang manggen wilujeng ingkang dipun panggeni ing pangajap wonten griya mriki tansah ayem tentrem kawilujengan wilujenga sering guyub rukun anggenipun badhe nata bae somasa sageta ayem tentrem kawilujengan wilujenga serintene dalune saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten Sabtu Wage ngantos sami sampun ngantos wonten ubeda satunggal menapa sineksenan sanyuwun tambahing pandonga wilujeng dhateng sederek kula sepuh ingkang sami katuran rawuh mriki sedaya ingkang saturan malih ngamingani dhateng tiyang ingkang cikal bakal banjar kasil kedat sekawan gangsal panterik ingkang dipun panggeni griya saha tiyang ingkang cikal bakal kelurahan Tanjung Sari pramila sedheripun kurmati dipun kawiningani sareng mugi kesaenanipun lumebara dumateng Mas Atma Saklado saged dados jalaran ayem tentrem kawilujengan wilujeng serintene damel saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten Sabtu Wage ngantos sami sampun ngantos wonten ubeda satunggal menapa sineksenan sanyuwun tambahing pandonga wilujeng dhateng sederek kula sepuh ingkang sami katuran rawuh mriki sedaya ingkang saaturan malih jenang pedak lan jenang abrit mengku pasemon anunggaling jalu lan pamestri ingkang pedak ngawira saking bapa ingkang abrit ngawira saking Hyung sinampuring toya sinampuring siti sinampuring angin sinampuring ratu saha mulimpit dhateng kaki among nyai among ingkang ngamong jiwa raganipun Mas Atma sakulaga saha metri dhateng sederekipun sekawan alwama amarah supiyah mutmainah saha sederekipun ingkang celak ingkang tebih ingkang celak tanpa singgolan ingkang tebih tanpa wangenan kakang kawah adi ari kakang barep adi uragil tunggil pertapan siji panggenan ingkang lair sang sawat sesederipun ingkang sepuh ingkang medal saking margaina utawi ingkang boten medal saking margaina pramila sedherek putri mugi tansah nderek-nderek njagi kawijenganipun Mas Atma saklarga wilujenga serintene darune saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten menika ngantos lali sampun ngantos wonten ubeda satunggal menapa sineksenan sanyuwun tambahing pandonga wilujeng dhateng sederek kula sepuh ingkang sami katuran rawuh mriki sedaya ingkang saaturan malih jenang Sengkala Godha rencana beka Sengkala sengkalanipun Mas Atma saklarga Sengkala ingkang sampun dumawah linebura dening Allah kabinoning Rasulullah ingkang dereng dumawah tinulak dening pangeran kantuna teguh rahayu wilujengipun wilujeng serintene dalune saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten Sabtu Wage ngantos sami sampun ngantos wonten ubeda satunggal menapa sineksenan sanyuwun tambahing pandonga wilujeng dhateng sederek kula sepuh ingkang sami katuran rawuh mriki sedaya njangkepi menawi dados kekiranganipun mungga saged kinabulan menapa dados ingkang dados panyuwunipun Mas Atma tiyang saklarga kirang jangkipun dipun jangkepi donga kemawon katening saged ingkang saged aturaken Purwa Madya Wasana Anggenggana taksih kathah kekirangan ing bab kirang jangkeping tata basa parang satra menawa dene treping sugosita mawantu-wantu lumutring samudra pangesami nuwun bila topik belajar yang ibina suratam takim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun untuk Alhamdulillahirobbilalamin dan syakirin dan hakimin hamdan lillahi wa huwa amin ya rabbal alamin ya jalali wa jalali amin madina asalullah salamatan bidik babri dan jasati wasiat dan ilmi dan birajaki Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alhamdulillah rabbil alamin al-fatihah. Lagi guyang-guyung. Lek golek kulo pati wae di poli. Hujan ngantos rawuh
wonten dalem panjenengan piyambak-piyambak. Berkat semanten kirang langkung nuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun Pak rawuhipun. Suwun Pak Guru. Matur suwun nggih. Datang panune ya. Matur suwun nggih.